hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi Putih kan iki rada pramuka. Sing tandha wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen ki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri priya bagus malih gula. Ampun ngenyek niki nuwun sewu. Sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Tak kira dicium. Dicium. Masyaallah. Iki kok bakale viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club ngene, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok go awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu, Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek kok. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Allah ya. Bes kapula gegeden iki. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mung. Di atas meneng kok. Iki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mongi. Tak kareni Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? Mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung kok yo. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Coba. Ajale. Iya. Mas Ral Dudin. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal, Yo Mas Diasto. Aja bae to menengan. Kok bae. Ya, dibondo gagah wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa Le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, nggih. Wah, Ayo. Mas yo Dudin, nyandi. Lho, ayo bawa pi. Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu, Mesake Dun. pengen tampil ya serompete. Ayo. Alah. Kadang dicekel e. Ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ya Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, ojo srek enak. Linteng sikilmu kok. Wis entek sabare ketok ilusi. Wong lanang ki sing gagah ngono, kok sanding Ya, widodari. si banter sul. Ngadep rono, ngadep rono. Cekel kowe, cekel. Ndak nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku, wong gandrung
Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jody. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis orang bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampai obah tak gujer sikilmu. Ayo. Aku Iya, turu iya, Mas. iya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa perang. Niken. Nggih, Mas. Ya kok alek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang omah langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Menatapmu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ungi banyu segara rasaku ora bakal serna senadyan nyawa lancat saka Rangkulan, Ken? Dirangkul, Ken? Dirangkul, Ken? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah Sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Lah nggih, Ayo. malah keder iki ngapa lho, Mas? Digandrung yang Ayo, ayo. melet kaya. Ayo milih ndi iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo. Monggo, Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Bagi Mbak Niken. Hey!
Monggo budenya mini. Terima kasih Bu Haji. Budenya mini. Masya Allah Bu Haji. Yai Le Dermawan. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah kok kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau. Oh niki wau, Masya Allah. Ya Apa ngendika Allah, menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang Lintang Asmara Asmara. panjenengane badhe paring sih katresnan. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mbak Sis. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Butak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng, ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Min. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy, nggih. Siap-siap. Wah, engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, telung perkara kudu kecekel antarane lakon